Tempat yang tepat untuk berbagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mulai itu. Wes. Gak sadar ya. Selamat datang di live kami, Obrolan Warung Kopi. Di YouTube-nya Obrolan Warung Kopi, di TikTok kita namanya Obrol Warkop. Soalnya kemarin wonge gak iso. Ya, mohon maaf, kita pindah hari ini hari Selasa. Untuk live kita kali ini biasanya kita rutin di hari Senin karena kemarin ada acara dan saya harus hormat kepada putranya guru saya. Nah, Nah, untuk menunjukkan bahwasannya kita yo basic santri. Urusan live itu wis semi kewajiban. Tapi ketika ono guse teko, waduh, sorry. Dilala sing rawuh duduk Gus tok. Apa? Punyai pisan. Lah, selesai. Jadi dia wis gak punya utang rasa beban bersalah. Iya. Soalnya sak punya ini teko, selesai. Punyai Guse sama salah satu guru saya. Guru yang ternyata ingatnya saya kemarin kan ketemu setelah berapa tahun yo. Ya. Ngomong gini, "Loh, iki Najib ta?" "Enggih, Pak. Tak kira awakmu jek cilik koyo biyen." Loh. Bukan cilik iki lho wetenge yo. Memori beliau ternyata ingatnya waktu sanawiyah, Pak, aku, Pak. Oh, cilik apa? Umure. Oh, alah. Tak sampai tak tegesno ngene. Saya ini udah sekian tahun loh, Pak. Loh, mosok berarti Mas iki ndugurmu ya? Oh, enggih. Dikiranya aku jek umur 20 ke bawah lah. Oh iya, potongannya iya hanya nih. Bener lah, bener-bener jengkel lah guru ngono rek, ya Allah. Selamat datang untuk Maesaro. Assalamualaikum. Tumut ngalap berkah, monggo. Monggo. Ini kita malam ini temanya kita randomin aja. Apa? Sampeyan tulis apa? Tak tulis sih judulnya bagaimana pernikahanmu. Ngono. Nah, untuk sahabat apa ngopi. Kabar pernikahanmu? Nah, kemarin kan yang belum nikah bagaimana? Sekarang yang sudah menikah, apa kabar pernikahanmu? Yo. Apakah yang sudah menikah ada gangguan pertanyaan kemarin waktu hari raya? Atau di awal pernikahan sudah banyak bumbu-bumbu yang kok ternyata bojoku kok ini yo? Loh. Kok ngene yo? Nah, itu gimana tips and triknya kita kasih dong. Nah. Man, aku kok kasih tunjuk kopi. Nah, untuk malam ini untuk sobat ngopi yang pengen sharing tentang cerita-cerita pernikahannya, silakan di komen di bawah, oh, di bawah. Silakan komen saja. Di bawah kulino, kulino ndelok TV dek nih. Nggak, kulino nang YouTube. Oh iya. Kalau ini kan TikTok ini nggak ada di bawahnya. Oke, silakan komen cerita-cerita menarik tentang pernikahannya. Mungkin ada yang baru penyesuaian atau yang mau mau nikah. Monggo. Ada kegalauan, ada kesenangan, silakan dibagi ke sini. Kesenangan. Kesenangan itu ya apa? Asyik masyuk. Is. Kono Sorry, kasine rono. Sorry buat yang lagi nonton misalnya terganggu karena aku kelangopan. Aku beberapa hari ini jadi morning person soalnya. Wow. Serius, tangiku itu ya Allah di sepertiga malam. Sepertiga malam tangi. Iya, turu ke samarine Isya Allah. Allah, Allah, Allah. Allah, Allah. Soalnya sing ngedoli kopi gak tekan lagi mudik. Iya. Gara-gara iku akhirnya turu sore ya. Gak turu isuk maneh. Dan akhirnya netepi kayak sing nang nggone Quran iku lho. Mbok. Esuk gaya apa, dalu gaya apa, ngono kan ya. Masya Allah, Masya Allah. Aku aja rada keri. Tapi kok nyaman. Iya. Awalnya sih coba-coba. Dari Fajar Ozi, "Mas, kudu ya apa lek duwe bojo sik sifate masih kekanak-kanakan?" Nah, Definisikan sifat kekanak-kanakan. Maksud sampean kayak gimana? Karena buat saya sifat kekanak-kanakan terlalu luas. Contoh, wong kau wendel kekanak-kanakan. Kok iso? Ono tarik cilik Rudi. Gak ono sih. Nah, ayo. Ro embong rame diterabas ae kan. Lah iya kental gak? Iya Lah, kental sih. weh. Ya. Ini kan menurut banyak orang, arek cilik iku ngawur, bukan kendel. Sepakat nggak nek gitu? Kendel lah, Kendel ya? Kendel. Apa bedanya kendel sama ngawur? Nah. Definisikan. Lah iku. Ya. Tanpa perhitungan misalnya. Tanpa perhitungan. Lah wong kendel iku Ya perhitungan. ana perhitungane. Ono. Apa Misalnya contoh? katanya nyabrang, terak ae. Nah, arek cilik kan terak ae, gak ono perhitungane. Oke. Nah, wong gede iki sing mlaku iki tronton, bahaya iki. Lides awak dhewe. Akhirnya gak wani toh. Gak wani. Tapi lah sing kendel toh. Oke. Tetep terabas ono kok. Oh, ono ya. Ono. Akhirnya yang dipertaruhkan kan ya. Ya iya makanya maksudnya kekanak-kanakan itu apa? Terlalu bergantung sama jenengan. Atau dia ngomong apa onoe, ceplos-ceplos. Banyak orang sih kadang-kadang ceplos-ceplos, kok omonganmu kok ngawur lho, gak? Iya kekanak-kanakan toh. Iya. Arek cilik kan ceplos-ceplos. Jujur. Nah. Iki ono cerita lucu. Ada kejadian, satu kejadian orang dewasa, ini dia nggak pernah kelihatan sholat sama ponakannya. Terus Suatu ketika ponakannya ngerti si orang dewasa ini memang sholat jamaah pisan. Ya. Tanyalah dia si anak anak kecil ini ke ayahnya. Ya, iku mang om, iku gak tau ketok sholat, iku belajar sholat. Jujur. Jujur. Karena dia nggak pernah tahu. Lah iya, iku jujur kan. Heeh. Atau ngomong ngawur. Lah. Ya ini kalau kadang-kadang sudut pandang itu sangat dibutuhkan dalam satu masalah. Iki contoh misal anak jeding njaluk diterno, terus memutuskan sing sifatnya sederhana iku mesti ngenteni aku. Contoh, misal tuku sotel iku menurut dia butuh, tapi sik takon aku. Padahal dia merasa butuh. Tuku sotel ya. Jenengan lebih suka kata itu disebut kekanak-kanakan atau dia sangat menghormati jenengan sebagai suami. Sebagai suami. Dia menggantungkan dirinya ke jenengan. Apapun keputusan jenengan itu akan saya terima. Sampai sekelas sotil, iku dia bergantung ambek jenengan. Atau jenengan kepengin duwe wong wedok sing independen, sing sembawa iso dhewe, akhirnya sampean sampai rumoso gak tapi kanggo. Nah, sudut pandangnya kan. Ya, akhirnya adjustment tentang sudut pandang penting. Karena banyak juga di sana wong wedok sing sangat bisa dibicarakan independen banget. Sehingga terlihat tidak butuh cowok. Banyak itu. Sing akhirnya ambek wong lanang ngomongnya ya rada ngawur. Sing banyak akhirnya cowok menyatakan arek iki lho gak duwe adab ambek wong lanang. Padahal sudut pandang sing wedok enggak gitu ya. Enggak, aku gak pengen ngerepoti. Misale. Misale. Bisa jadi itu karena dia independen Dan dia merasa setara, akhirnya dia iso ngoreksi sing ngawur iku. Menurutnya wong lanang iku gak hormat. Nah, Nah, ini berarti perlu penyesuaian sudut pandang kan ya. Nggih, buat saya yang dilakukan istri jenengan itu sebagai langkah penghormatan kepada suaminya. Ojo ngono. Sampean yang laku sing jenengan alami kan masalah sotil tuku dhek butuh takon. Bojoku wis tak tukokno mangan nih. Tak tukokno pentol. Jek ngomong, "Bah, kula tedho nggih." Apakah aku menyebut itu sebagai sifat kekanak-kanakan? No. No. Aku ngambil iku ya respect seorang wanita, ya itu yang dibutuhkan. Ketika dia menganggap suaminya sepowerful itu. Keren loh sakjane yo. Loh. Apa karena gini, dia sering tahu anak kecil itu gini, ketika mau pipis, dia kan laporan tuh anak kecil. Kalau misalnya tentang pipis minta anter itu, ya karena dia iku kepingin manja-manjaan aja. Pertama bisa. Atau dia punya trauma. Karena Sing karena didendeni biyen. Hayo, hayo dalu-dalu aja nenteni aja nang peteng-peteng kok ono wewe. Itu kata-kata simpel buat orang dewasa, ya wes lah iku lho mek ngono gerang-gerang wis paham. Tapi kita nggak pernah tahu wakeh wong wedian gara-gara iku. Iya, heeh. Sampai gewerang daplok sing cara demit delok dhek sing wedi. Dia tetep ngejar musuh demit. Ini mungkin terjadi di anakku ya. Anakku ini kan cowok-cowok ya. Ya. Siang pengen ke kamar mandi, itu minta diantar. Bukan karena orang tua ngeden-ngedeni yo, Karena tontonan. Sedia dulu sering nonton film-film apa? Sinetron-sinetron horor di TV. Di YouTube sering yang lihat yang horor-horor. Ya kan berarti Akhirnya ada sugesti ya. Nah, di sini kalau dari kasus kakak saya sebelah ini, peran orang tua untuk memberikan pengertian bahwasanya itu tidak apa-apa kurang efektif. Ah, gak ngomong gak ngelakoni loh ya, kurang efektif. Wis dilakoni tapi kurang Wis efektif. dilakoni, tapi durung masuk. Ya. Dari Kang Kebab, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih rawuh Kang Kebab, mesti pantau iki seneng. Nggih. Komen sing rada akeh gak apa-apa iki. Dari Zu, Mas piye to konsepe jodoh? Akeh sing teko tapi kok ora sing tak karepke kabeh. Nah, konsep jodoh itu lebih ke arah dia itu pasti punya irisan sama jenengan. Tapi ya nggak harus selalu sama. Lah karep jenengan itu yang seperti apa dulu? Contoh. Dan kalau misalnya jenengan sudah punya karep jodoh, iku koyok kriteria A, B, C, D, E. Ketika dia belum datang, bersyukurlah. Kenapa? Karena di situ Allah sedang mencarikan jodoh yang sefit mungkin sama jenengan. Ya. Yang seperfect mungkin sesuai kriteria sampean. Jadi jenengan adjustmentnya nggak terlalu panjang. Ada beberapa orang sing DE iku njaluk jodoh langsung dituruti, tapi dia harus menjalani proses di dalam pernikahannya itu lebih berat daripada sing jodohnya suwe tekone. Makanya itu tolong ketika jenengan punya kriteria, jenengan harus tahu. Oh, aku butuhnya wong lanang sing A B C D E misal. Dia harus independen. Dia harus tegas. Dia harus punya keyakinan yang teguh. Ini hal positif lah, negatifnya dari beberapa hal ini apa? Siap gak nerimo iku? Ekspektasinya seperti apa? Ketika jenengan siap pasti teko. Karena banyak kalau pasang ekspektasi tinggi, banyak sih nggak gaduk akhirnya. Iya, sebenarnya gaduk di positifnya tuh pasti gaduk. Gaduk. Negatif. Ya, untuk kekurangan sebagai normalnya manusia itu nggak diterima, itu nggak ada masalah. Karena banyak orang yang kan gini, menganggap bahwa ekspektasi adalah sempurna, tidak ada sisi negatifnya. Sebenarnya kalau ngomong ekspektasi itu harusnya jenengan itu ngerti sing simbol apa? Yin yang. Yin yang. Semakin besar Positifnya. Positifnya, maka negatifnya yo abot. Iya, imbang kan itu ya. Imbang. Contoh misalnya seorang laki-laki dengan sisi leadership kuat. Sisi Gak kena diatur. Gak kena diatur. Negatifnya jelas. Nah, itu misalnya 50%, negatifnya ya 50% itu. 50%. Karena itu akan imbang. Kalau nggak imbang, nanti ada masalah di dianya sendiri malahan. Malah aneh. Malah aneh. Nggak Kayak bisa. Uang, kayak misalnya sampean seneng duwe wong lanang sing suportif. Maksudnya sing yayo-yayo. Yo jangan harap jenengan di laki yang sama itu dia akan punya inisiatif untuk berbagai macam problem. Karena dia akan support terus. Support, iya tok. Iya. Tinggal mikir abot, Bos. Enggak, Mas, iki tas iki apik ta gak? Iya, Apik. apik. Sing iki apik ta gak? Apik. Apik endi? Apik Apik karo. Padahal sampean butuh keputusan. Iya. Dari Kang Kebab Wilujeng Dalu, sami-sami. Nggih, sugeng dalu. Sini bis. Assalamualaikum Gus. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terusannya Fajar Ozi, tapi pegel Mas. Ndelok bojo sing iku mang jarene kekanak-kanakan iku mang. Pegel berarti kan kalau aku yakin pegel itu ekspektasi jenengan yang mengharapkan istri yang memiliki sifat berbalik dengan istri jenengan. Wih, iku lah nek ngono terus pegel, Mas. Saran saya ekspektasinya yang dirubah. Sudut pandangnya yang dirubah. Kenyataannya yang diterima. Karena kalau kita hanya hidup di ekspektasi, maksudnya, aduh kok ngene maneh bojoku, karepku kok ngene maneh. Katut liyane kok. Yo segera jenengan akan dideketi oleh cewek-cewek baik yang jenengan karepno karena Sesuai karakter, sesuai karakter sampean lah. Itu panggilan hati. Iya. Babe. Dan banyak godaan seperti itu. Jadi saranku mulai menerima realitas itu dan fokus, mungkin jenengan bisa ngambil kertas terus jenengan list positif sama negatif dari istri jenengan. Tapi ki untuk konsumsi jenengan pribadi aja ditutur bojo, engko rumoso dibandingno, moso dikoreksi sewala kabeh. Terus terang wong nek dinilai gak enak. Apa nek ana bukti nilainya ya? Ya, jadi itu karena cowok kan orang yang logis. Lebih ke arah daripada rasanya, logiknya lebih di depan. Akhirnya dengan jenengan ngitung iku mulai dhek masakno, mulai apa, apakah iku bisa dikatakan dia sekekanak-kanakan itu. Misalnya dia iso ngeramut omah, dia selalu manut nang jenengan. Apakah itu kekanak-kanakan? Ya, ketika dia jenengan jaluk apa-apa langsung budal, dia tolong juga dong ngombe. Karena orang yang independen yang mungkin jenengan gak capek iku, mungkin jenengan jaluk tolong dia iso manggil. Gak keturutan jelas. Iya, dia juga kan halah duwe sikil gak budal dhewe. Ndonga kepen loro ta aja gak mlaku. Wow. Dari Mas Robek Mbak E Meni. Aduh, dawane. Ropike Mbak Meni, sorry. Oke. Mas Ropike Mbak Meni. Oh, iki berarti bojone jenenge Mbak Meni. Bang, tips awet rumah tangga tanpa adanya pelakor. Ojo fokus nang negatif pasangan. Fokus ke positifnya. Dan jangan suka lihat positifnya dari orang lain. Ya anggapnya wong liya biasa. Gak seapik iku. Iku akan jenengan akan susah karena adanya pelakor, pebinor, alah. Aduh. Ngene iki lho rek, ya Allah. Istilah-istilah ya. Ketara lek dolen rada jero. Itu karena kita membandingkan pasangan dan kita merasa tidak puas dengan pasangan kita. Dan ketika kita putus sama pasangan kita yang sekarang, gandeng pasangan anyar, ya nggak akan selesai. Iya. Karena gak harus yang sempurna. Kalau nyari yang sempurna, ya nanti di akhirat saja. Ya. Dari Nurul Hasanah, Mas wis tak DM, jare meh diwocokne. Ayo DM-e dibuka. Sih, iya ta. Aku soalnya beberapa hari ku ya Allah, wingi ku ribet. Ya karena ini kita jarang ngumpul beberapa hari ini. Karena si empunya warung ini lagi mudik. Yo, dan aku ribet juga kudu. Kan mami kadang-kadang ono tamu nang omah kene to. Ada beberapa tamu beliau yang nggak nyaman kalau ditemuin di pondok. Karena orang-orang sing ya beda aliran lah. Ya. Akhirnya harus di rumah. Lah ketika nemuin di rumah, di pondok, maknya gak ono sing ngancani. Akhirnya aku bertugas ke sana. Gonta-ganti. Iya, makanya gak tapi om buka. Dan iki Instagram sing tak buka iku Instagram dodolan. Hihi.